Gunung Rewantaka rinengga endah winangun padhepokan nggih winastan pertapan Giri Wulung awis tinggal tetanduran ijo royo-royo humiring marga ingkang manghayat ing padhepokan toya sendang tinalang talang mring pancuran kinarya sesuci sarana manembah mring ilahi ing pendopo kawis tinggal aglar gumelar bangsa jangkep pinentang kelir awarni seta ing ngajenging pendopo tinengeran gapura ingkang rinengga reca Ganesha mratelaken ing kono dadi papan pambabaring kawruh luhur hanenggih palenggane Ki Sabda Kesawa Ki Sabda Kesawa sang dalang kang wis kawentar hambek utama gedhe kasutapane pramila pangucape prasasat donga ingkang ampuh dayane mangkono guragapan Ki Dalang Depi Mulat pratane nenggih Ki Lurah Semar Semariku Ilahing awik nam astuna masidan muga rahayu sagung tumuwuh nuwun sewu menika wonten piyayi ingkang rawuh kula ngaturaken pasegan panakrami mawantu-wantu kunjuk Kyai inggih Ki Dalang Sabda Kesawa kula ngaturaken panuwun dene semanten pakurmatan ingkang dipun paringaken dumateng kula mboten langkung kurmat taklim kula katur Ki Dalang inggih kapundi mugi andadosaken jimat nuwun sewu Kyai kalilan kula nyuwun dawuh jengandika menika sinten lan saking pundi inggih Kyai Dalang dipun tepangaken kula saking dusun Klampis Ireng nggih ing Karang Kadempel dene kathah ingkang mastani nami kula pun Semar Badranaya dan sembah niring ulun Kapurba Risang Urbengrat aduh Yai Semar babar pisan kula mboten ndugamana bilih paduka sang jiwa minulya pangejawantaing Jawata ingkang kepareng tedhak wonten ing Giri Wulung mriki kula nyuwun pangapunten dene singlar ing tata krami
Mboten saged caos pakurmatan ingkang sae dumateng jengandika Ki Brodranaya. Kyai Dalang sampun sanget-sanget anggen dika nyundul puyuh ngurmati dumateng kula. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi, kula kalih sampeyan niku padha-padha titahing pangeran sing bedake mung amalipun Ki Dalang. Kapur-buri sang murbing rapsakana anekang yen kanang sibing kasih arum ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami bareng dika ngertos bilih kula niki Semar. Nggih ngeten niki sing kula karepke, mboten kudu disugata dhaharan maneka warna, mboten kedah dipun paringi unjukan ingkang sarwi mirasa,
ning kula mangkurmati mawi gelaring budaya sinden sesendonan ingkang endah kados mekaten marem kula pun kliwat ukur. Niki wau swantenipun sinten Ki Dalang? Menika ledhek kula. Ledhek nggih. Lah lek nggen kula niku ledhek niku nggih kethek niku benten. Ledhek menika saking tembung taledhek abdi dalem kraton rumuhun ingkang wasis nyebawa utawi nembang sarta prigel anggenipun olah ambeksa. Mang perintah supados suluk niki wau. Nggih. Kok dadak diperintah? Yen mboten kula perintah suluk niki sewengi mung pota-poto mawon. Anggere le nglukis alis niku pener foto sawengi mboten enten mandhege. Dados sinden dika niki yen mboten tanggapan nggih mapan wonten ing sanggar mriki. Inggih. Lah damelanipun napa? Nggih ngepel. Setlika umbah-umbah. Olah-olah. Nggih. Nggih, sok mang olahi. Mboten wani kula ngoten niki mboten wani. Syukur. Mboten Kyai Semar, nuwun sewu. Lajeng wonten wigatos menapa dene jengandika ngantos keraya-raya rawuh wonten ing Giri Wulung mriki. Anu Ki Dalang. Asma jengandika menika kanthi apeparap Ki Dalang Sabda Kesawa menika sampun ngambar arum kondang ngumandang saindenging jagat. Dados asma jengandika menika sampun kawentar. Mila bab menika ingkang anyurung lampahipun Semar kepengin srawung lan tepang kalian jengandika Sang Dalang. Aduh Kyai. Lajeng menapa ingkang saged kula aturaken? Kula menika namung titah sawantah ingkang cupet ing kawruh cingkrang ing pamawas. Ampun ngoten. Racake wong niku yen pinter, wong niku yen wegik, wong niku yen ampuh, mesti kaya pasemone parinika, saya isi mesti malah saya ndingkluk. Kula ngerti.